Idul Fitri ayo silaturahmi muda-mudi lan ugi prasepo sami larang kerja wit bahagia Idul Fitri sugeng riyadi ingkang dadi sesanti padha salaman tangkep asta tandha yekti rasa Allah dibuang kanthi kang asri mertandani ati kang wis dadi suci mugi Gusti Allah berkahi poso sesasi wis den lampahi salat raweh uga padha den tindakno ngat uga padha disregepi mugi Gusti Allah paring pangaksami lontong kopat iku dadi perlambange sedaya lepat kang gedhe pangapurane sasi sawal ayo padha ningkake ngamal soleh lan dos regep ngibadahe